Dum-duman buku. Dum-duman buku masuk ajaran baru, Bos. Ora apa-apa, aku mek video iki lho nak Cahayu, beh. Iki anak wedok. Ya anak lanang iki HP-an iki dilosne ora tau leren HP-an. Kae semangat belajar kae hobine menggambar. Cahayu iki. Mbah gambar apa aku ya ora tau. Ki wis gambar apa anake? Ya gambar. Iki hobine membaca. Malu-malu iki, pemalu iki rodan iki. Sing iki seperti ayahnya. Gak patek duwe isin. Matur nuwun. Iki pemalu, sing cilik sitok iki gedhe iki pemalu rame iki. Tapi wis wani pacaran jarene wisan.